Tuntun. Astagfirullah. Ya Allah. Lo besok taleren sih. Saat ini berdiri lan jalan, Mbak. Tuh. Alhamdulillah, enak ini. Alhamdulillah. Tuntun. Astagfirullah. Ya Allah. Lo besok taleren sih. Masya Allah, ya Allah, ya Allah. Ini sih sebelah di kawan. Iki. Sebelah kiri. Iki wae. Burung rumah. Coba kaki lurus, Mbak. Gitu. Nah, apakan sih? Semua mata lungguh suwe dan ngoten. Coba kaki diangkat satu-satu, pelan ya, pelan. Lurus, diangkat lurus pelan. Lurus. Iku gak mulai bawah, lurus. Saisoy. Nah, aman ini. Sakit. Iki. Oh, sakit ini. Nggih, sakit. Oh, ganti kaki. Lurus saya, gak usah neku. Teko bawah, teko ngisor lurus, diangkat lurus. Sakit. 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 Nah, oke. Asal usulnya lapo iki, kok sampai kayak ngono? Bener tos, asasane kok tilem, tangi tilem kok langsung ngeten. Nah. Ya, semoga mawon Mbak Yayu. Tambatan mriki Gusti Allah maring jero sehat.
rapine pun mantun, Mbak. Iki aku pengen ro dicek kaki, Mbak. Mang diangkat kan sakit nggih. Nggih. Terus sakniki dicek monggo diangkat pelan-pelan. Sakit, Mbak? Mboten. Alhamdulillah. Satu ya, Mbak. Sakit? Mboten. Alhamdulillah. Sakniki jenengan tangi, Mbak. Wow, tilem sakit. Sakit mau. Nah, sakniki dos pundi, Mbak? Rasane? Lumayan, pun enak. Pun enak. Nggih. Alhamdulillah. Sakit pinten dinten, Mbak? Tigang dinten. Tigang dinten. sakniki. Tigang dinten sakniki. Napa tigang dinten niku mboten mados tombo, Mbak, baik medis maupun alternatif. Cuma nginum obat apotek. Obat apotik. Ini pijete Mboten nate pijet lagi niki. lagi pijet niki. Nggih. Walah. Berarti ngonsumsi obat apotik mawon nggih. Nggih. Terus hasilnya ya terus pundi, Mbak? Mboten enten hasile tasik sakit. Sakit. Kok jenengan wau mlampahi ngoyo ngoten nggih. Sampai kaya wong tuwek. Wah, mboten betah mekan. Nggih. Coba jenengan sakniki berdiri lan jalan, Mbak. Loh. Alhamdulillah, enak ya. Alhamdulillah. Nggih. Terus pun Mbak hasilnya, Mbak. Sae sip. Sip, alhamdulillah. Real nggih. Nggih, alhamdulillah. Nah, jenengan kok ngantos ngoten niku, Mbak. Mugi laporane lek saged nggih ditata di rumah, diperhatikan badane, Mbak. Mun ngantos sakit malih nggih. Nggih. Mugi mawon Gusti Allah maringi jodoh sehat dan tetap melindungi jenengan dalam kesehatan baik zahir maupun batin. Amin. Solusi sehat tanpa obat dengan metode terapi pijat urat. Mantap. Matur suwun.